ولا انا اعبد ما اعبد ولا انا اعبد ما اعبد ولا انا اعبد ما انا اعبد. Nyong anak kiai, nyong jangan ngimami keder kok. Bisa ada keder. Nyong dijuluki imam badbut ya gara-gara kowe. Si bisa ada keder. Nyai warga ngimami. Kari ngapal na tanggal dina. Walala minu lama manjung. Walala minu lama. Walala minu lama akbut. Nyong nukono keder. Beriki apa ya? Walala minu lama akbut. Walala akbut. Kaling put mah. Sebulannya nyong terkenal kiai badbut ya kowe gara-gara ngimami. Wong gari laqum dinukum walatin kala keter kolu ra kolu tiplek. Kowe kon tau ngimami tau kake ana mule nyong kapok dadi imam. Wong salah gule nyong ngimami kowe mone kiai ne wetenge mules. Iya ya nang musala ana wong sanga. Iya. Nyong ta biasa adan no. Sembayang subuh. Nyong adan. Biasa adan, Tang. Eh? Biasa adan. Dagang es. Wajar. Ya adan, no. Cerak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subuh. Assalamu khairum minallahu. Laka bocah cilik lagi wudu. Metune 5-0. Akhirnya rocok. Lah kowe nang langgar ana wong sanga imame logak lho kok lagi mules. Lah wong sanga kowe nglirik nang nyong kabeh. Si bisa nang nglirik wis seneng bae wong biasa kumpul karo kyaine. Kayak kyaine ceramah ya melu nyong tukang gawakna tas. Sejajan apa kyaine nyong kono kono kala kala nyong dadi kyai. Ngimami sapisan kowe diarani kyai kulhu. Kon diarani juluki Kiai Kulhu si bisane ya wong pendak ngandane kiai ini surate Kulhu begitu khairim maghdubi alaihim waladdallin amin. Wah nang mburi geger edan slenteng imami slenteng imami hebat. Wah nyong pede nemen. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu lo lo jebule kulhu. Apa ora padu kelara? Wong sang aku terokcok nemen wis blong-blong omah iki dong imam jegot ora nyong ban serep gembes mbore. Rampung sembahyang barang esok. Ada sembahyang maghrib dilalak ya ini wetenge mules maning. Burung mari. Burung mayi. Nyong mangkat wis jeneng mana kon mangkat. Walallim kulhu maning. Bubar sembahyang subuh. Barang adzan isya. Nyong mangkat kaya ini mules ya sih. Lah kok bocah cilik-cilik pan banyu wudu. Duh cilaka. Si cilakane pimen. Sing imam wis nendang maning. Iya, kaya yang lah kulhu kita wis kulhu. Aku nganti pan majing musola beketer gara-gara anak bocah cilik ngomong lah tentang kulhu kita. Tapi wong nyong kewajiban demi guru besar demi kiai wong imam elaka maning tetep khairil maudhubi alaihim waladdallin. Lah kasih darjo nang burine nyong padekan yo. Wong loro. Kowe wis walat dolim ben amone padekan yo. Kulhu ge. Apa ora waduh ke larak. Kulhu cacile kok ya pasti kulhu. Bismillahirrahmanirrahim. Kul tojok ngandel. Nganti nyong peline larak. Nyong dijuluki Kiai Kulhu. Kon terima. Oh, tetep inal ilakmal akmalu biniyah. Niate nyong bersih, niate nyong suci, perbuatan baik. Tapi nyong ora kelangan akal. Nyong dhewe guru besar nyong sawane kiai ning mulus-mulus mboran bae kiai. Mengandeng. Kene watu ketok go. Watu. Nyong sewu bae kiai. Nyong dijuluki Kiai Kulhu gara-gara sampean. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa tapi nyong waduke lara.
Datoli kebrimen. Kowe jare kiai ini. Ya nyong manjaluk surat maning nah, tapi sing cendek aja dewa-dewa. Oh, iya ben aja kulo tok. Ngawak akeh kowe. Ya wis ya surat sing cendek, sing ngonine kaya. Ina opo enak surat apa kowe? Al-Kausar. Al-Kausar. Pe telung ayat ben. Telung ayat tok. Inna aqwani khalqan surman salin rumi wa inna sinika wal abta apalna pan mangan inna aqwani khalqan sur repan nginung inna aqwani khalqan sur pan turu pol pole pol kumpul karo bojo pae inna aqwani repaning WC enak ben ora wirang ben apal ben notok sebab celat maning saja maning sebab yang marit iya godok wedang gua atus kaya ini ya enak apa enak apal glotok cekuto anak wong adan Allah ngomong-ngomong marit marit wah semangat ya kulhu kulhu semangat saking semangat panjukut sarung kleru utange bojone nyong saking semangat wis ora kaya kowe saking semangat maning nganggo sarung bae bondolane nang mburi saking semangatmu angkat ngecek kok karo enak apa enak nang dalam batin anger anger seru-seru konangan bolong ngurung zone rumah ini jadi wong bocah cilik lenteng kun wah nyong ora muni pesimis ora dun degek lakune pede temenan tarjo la wong pan sembayang tang nawetune apik lah katongkronganing musala mbokan sira girembugan pan halal bihalal apa-apa ya kala girasane nyong duke primen ki hargane mriyang bae. Lho kan galdina pan kulhu. Kowe wong telu ora ngerti nyong lagi congkrong dokon sandal ning kono. Ya kaya warek setahun tutuk setahun kulhu. Tapi kowe mau enak mal a'malu bini ya. Oh, semangat. Sat imam rabu. Khairul maudhubi alaihim waladhalim. Imammu me amin. Tarjun trocok nemen. Semening dadi makmum wis kul humuran yang tetep bismillahirrahmanirrahim kaya neta iya cok kul cok nyong kuping sumpel sobat el isajen sejen bocah cilik nemburi sweet sweet nyong nang kono ndase gedhe nemenan nang batin yes lendang ya wis ngarani sembayang bubar ya nang kono mulane aja sombong wis temenan yakin pomarong pomah jadi imam aja dadi pimpinan eneng kecape bocah gane wong sing arane pimpinan ya imam ujung tombok sing akeh tombak tomboke lah kaya percuma iya iya wah wah neklek men kang neklek neklek lah kata Arjo disikut ganeng si Darno sejen disikut kok dekadu lah kanyakun illa utainaka al-qasar wa salir rumbi kawakhal nyong nung kono keder kan keder orang nemen si bisanya kelalen mau sapan nemen nyong tak dawaknya kalau mikir ini apa Inna tarjung lah bakset masih kereta tu. Ganing anin anin boy. Apa ronyong waduh kelarangan. Dedan dongkol nemen kang dongkol nemen. Dongkol itu nemen ini. Masih tarjung. Kalau ke dirinyong daripada isin daripada wirang. Inna lillahi wa inna lillahi. Menang menangkan saya jadi imam lah terus cuma terus nah yang dikarek yang jadi imam terus kon pan ceramah pan khotbah aja nengar peplumbon khotbah siapa mungkin itu masjid kok
Lah kowe kon mau nyung sebagai contoh ngrasane awake dhewek. Hei para santri. Cakalan silupit lawan seleneng, rangketen yen perlu pateni. Dening aku. Ya tahlilan. Emang kon sanggup ngundang wong 100. Berkate pelak kaya wong 300. Kon wong mlarat cepat gendong pejaratan. Lah pan beli. Ngumae wong magrung-magrung-magrung ya paling kon disidakna 2 meter. Semeter, 2 meter lah. 2 meter ya. Siapa kon? Gino. Sebagai apa? Ketua panitia pengorbanan jiwa dan raga Al-Fatihah. Kurang ajar kon. Maju duwe kekuatan Cimande. Apa kok? Cimande kayak gini. Sikile manjat. Kowe Cimande tang. Jurus Cimande. Cimande. Sing nomor loro Cikalong. Aduh tembelek otak mekem. Kayong Cimande karo Cikalong ora mempan nganggone jurus Ciluba. Aja kaken guyonan, mati dening tanganku. Ya wong mati urip teng tangane Gusti Anglo. Allah. Awas, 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 ban perang apa menjadi tukang parkir. Awas, awas. Wes. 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 Hip. Ngefong, ngefong. Ngefong. Beten. Oh iya, Jetli dilawan. Jetli, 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 Jetli apa pe? Jet ali ali. Si, pas ngefong maning wa. Ngefong. Hey, pas. Beten kaya belut. Hey, si. Wis ae wis ngomong. Heis. Hop. Heis. Deke mone ora sal. Wis. Heis. Pen deke pen. Dik tabu tabu. Nah, jadi rupa-rupa pen. Jadi rupa-rupa pen. Ini berapa? Ini berapa? Wadun gue jagakan pola. Ngingsor pak, ngingsor. Ngingsor. Makan kesel. Luar. Sih! Bers! Ayo ngesakti namanya. Edan. Tangan kiwa reman. Tangan tengen. Bers! Hebat datang. Hebat. Tahan nafas.
tahan nafas. Wis. Hebat asli tengah. Hebat tengah ndet, Tom. Bener-bener, Res. Edan ora apa-apa. Tangi wis adan. Hei, sup. Pamit. Gudang itu tanya bahasa monita anak teman ya. Sip. Pring pring bongkotan. Pring pring bongkotan. Pring pring bongkotan. Turu miring ora katok. Pring taling gosulingan, pring taling gosulingan, pring taling gosulingan, hilali lali saya kelingan, kelingan sing orang genah, kelingan sing orang genah, anak perawan ngejar ngejar bujang. Bujang klambine Sokrat barang wis mateng ditinggal ninggal. Apa lemun ya? Eh? Apa lemun? Angger. Ya apa lo kira sing ngringokna wong lanang? Tapi men, barang mateng ditinggal ninggal wong lanang. Wuh, bagus, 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 bagus. Tapi diwalik sing ngringokna wong wadon sing nembang wetenge bledos. Hei! Wes, wah, hei, nah, kon kena kon, kon mandi kon, jam layu kon, bantah bang nak, nah, kianan duken gutel ko. Wes, tanget. Aduh, hebat teman. Hei, wes, wes, nah, kianan wadas ke. Oh, kambing, kambing. Ya. Wis. Ketung kaker nang kene pat men. Heap. Wis. Satu kosong. Wah. Hei. Wis. Nah. Wis. Tendangan tanpa bayangan Jet Li. Iya. Bayar. Tepuk tangan buat Slem. Tepuk tangannya dong. Ya Allah, belakangan loro gatel kabeh. Aduh, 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 yang sedap ya kayak gini. Ayo ngana motor blebek ya. Ayo panjatan beli kuat. Kue businya no. Businya bus. Ayo kita ke sembriwing nem. Lirik, lirik. Allah, semua bunyi tai. Telah ke siapa gitu. Ya cucur, saya nyong orang nganggo sempak, nyong orang nganggo sempak. Asem. Kenapa? Cindunge mah bunyi tembelak. Nang la
tadi wong ilmune biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, lagu apa ki? Ngelingan ana wong mendem ya. Mendem numbange bismillah. Apik men. Bismillahirrahmanirrahim. Ila. Ila goyang jombre. Ayo, kemar. Kaji rusbet. Oh, kisi ngarane rusbet ke jilak tumpe kisi. Siapa kowe jilak tumpe? Jilak tumpe apa? Ya, jilak tumpe, jilak tumpe, kaji pilak nuntun cempe. Jilak tumpe, jilak tumpe, kaji pilak nuntun cempe. Wong kaji nuntune cempe. Wong parang kaji korban sapi. Siapa kon? Malbu'ah. Perang yuk? Yuk. Tapi nung sewu perang alon-alon. Oh. Perang halus. Perang halus. Iya. Tuli bukan ngantem ya, aja seru-seru. Bisa deh. Bukan blecah. Oh iya, golek anyar ya? Iya. Tung pergi ke tanggapannya kayong madan. Seger. Seger. Jadi goleknya bodoh liat tuku maning. Oh iya. Perang yo. Iyo. Si Wani teng. Eh, ende si Wani. Suarane apa kae? Yopi. Oh, Novai. Awas. Awas. Nah, alus kaya ki perang. Aja kaya mau, aja kaya mau melas dalange kok golek rusak kabeh. Oh iya. Nah. Lah, ki angger kaya ki ndak senyong dicekel. Eh iya. Iya. Terus tiba kena. Oh, berarti wawa ya. Wawa. Sat awas. Wawa. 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 Oh, kiarannya perang halus, Pak. Iya, sedap, Pak Bre. Orang sarung sangrung, sang orang rasa kesusu. Gimen? Orang rasa kesusu. Kesusu. Tapi sih mending susu daripada kesikut, Le. Hei. Pel. Mus ingat. Nah, ki angger kaya ki nyong sikile disingkel. Eki ya. Ya, terus nyong wawa maning. Oh iya ya. Wawa, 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 wawa maning, wawa maning, wawa maning. Oh iya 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 iya. Seperti alon-alon. Oh, alus kalem. Pel. Sep. Lagi omong-omong anak Erika pira. Oh, anaknya yang mana loro? Oh, loro. Iya. Lanang wadon mak wadon kabe. Sip. Lagi omong-omong anak loro bojone pira. Siji. Oh ya syukur wis. Aja kaget temenan siji. Iya wong siji be kaya ngrumil kok. Iya. Tapi ya aku mau siji ya pirang-pirang siji. Ah siji, be siji. Loh, kowe tebar pe koro. Iya wong nyong cita-cita nenyong, kowe nyong anake papat barep kabeh. Iya. Omong-omong sih wingi panen gabae oleh pirak. Ya alhamdulillah oleh saton luwe lah. Oh, payu pirak, payu kaya wulunge ngono. Raimu pan perang apa pan ngejak omong-omongan. Eh iya ya kelalen iya. Oh berarti wawa maning ya. Wawa. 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 Suwen. Mohon. Mohon. Dip.
kopange senjatane nyong ndi. Ayo. Dar kon. Barange kino sampeyan iki. Ayo. Wis maju maning. Nggih, durung. Cuil dok mene. Ora kaku. Mene cuil dok. Nyong jatah siji. Geh, ayo sedep nemen ya. Jam pira sih ya? Eh? Gimen? Jam canga. Sampean matane kotok ayam apa ya masih? Nyong perngasa canga memis meniran jam canga baik. Eh, buri akeh nemen sing nonton. Nanti lagi jam tole ya. Masalah jam jiji kudu jam yo ya ngesuk pindah ning Pemalang. Gapres. Oh, minesi. Polone apa? Eh, istirahat di situ, istirahat. Buat Bang Najib, monggo berdiri. Sambut Bang Najib berdiri, Bang Najib. Ini adalah Bang Najib yang tadi khori itu ya. Bukan cuma khori saja, juga pernah menjuarai tembang dangdut se-Kabupaten Tegal 3 kali berturut-turut. Piala Bupati. Nah, kowe anggar sing ngendang, kowe juga pernah juara. Juara apa? Juara Hiro. Juara Tartil. Tingkat dunia. Dunia apa? Dunia anak-anak. Kesini Bang Najib kesini. Sini. Ya. Assalamualaikum Ustaz Najib. Waalaikumsalam. Keganem men. Ini salah. Kang. Gagal, oh, mesti bojo ya percuma ya. Bang Najib asli dari mana Bang Najib? Dari Jatinegara. Oh, Jatinegara sing dalane manjat mudun ya? Iya, betul. Oh, dengane pejine dengal ya. Salam buat para alim sini Pak Ustaz ya. Buat para ustaz termasuk buat Ustaz Gino dan teman-teman, Pak Kyai, Pak Lurah, Pak Sarik, semua kemawon. Selamat menikmati. Lagune takwa nggih. Nggih, takwa. Takwa buat para yang hadir di sini, selamat mendengarkan. Wis pokoke monggo mokan butuhaken tenagane kula, saya buka dari harga 5 juta sampai 30, monggo milih pendega sing endi ya. 5 juta nganti 30, monggo pan milih sing endi. Wis monggo, tapi aja 3 juta ta bojone nyong wadul katok. Monggo silakan hubungi sama Mas Gino, monggo. Bebas. Dari nada dakwah lupit celenteng monggo pan wayangan sawengi nutuk nganti udilemeng sol. Monggo wayang kulit, wayang golek, wayang santri, lupit selenteng berdakwah, orjen tunggal, orkes, wong ngambek.
nyong gara-gara duwe ide hiburan wong ampeng kelingan Jumatan. Ya wong Jumatan sing ngarane kotak amal bisa lempeng nemen kaya sepur. Iya barang nang pojokan mandek sik reme pakem begitu mandek mah kelotak. Barang dibuka mah ngatusan bekas kerokan. Mulane Bu, Ibu. Arane mau kan sing lanang Jumatan ya kowe sakeseni. Nggih. Iya men pembangunan masjid saya lancar nggih. Iya jenengan nyong bisa kotak bisa lempeng nemen lah mandek ya seru. Lah ke stasiun. Iya lah ke stasiun lah kareme begitu nang pojokan set. Kelotak. Panitia kayak seneng nemu barang diwok lo mangatusan. Terus sing ada sembayang nang kene masjid kebek ya. Nah, kolame. Iya. Terus pokoknya minta Pak Ustaz. Pak Ustaz. Halo. Yo, nyong jenengan kelingan zaman nyong cilik saya kita penak kok. Saya kita bocah cilik saya ki sembayang lah. Zaman nyong ngarepan sembayang ta. Kowe nyapone dhisik, kok kala keder nyilih gelaran bekas nggo meme goboh. Ya giliran kan sembayang Allahu Akbar kumprik kabeh menul. Kemien saking kepengin ibadah ya Tat ya. Iya. Nanti kocok gribik-gribik digelari saya kita penak nganggo keramik kok Tat. Ya. Sembayang bae banyu wudune garing lutik kocok apa moni sinyo apa? Sanyo kok sinyo. Iya. Lutik penak masjid musala wis nganggo keramik. Kari banyu wudung garing lutik wis orang ngangsu. Mung sembayang musola masjid sing sembayang isine bocah cilik. Sembayang abahe lutak-lutik, bocahe rambute plintik, sikile busik. Kari sembayang pendelak-pendelik, gelem ana wong tua loro pojok lor kidul watu kengik. Nah, kowe gara-gara kowe nyong aire gawe grup wong ampek. Tanggapane murah 100.000 tok ya. Tapi ngomong irama. Iya. Oke, Pak Ustaz lagune takwa nggih. Nggih. Iya, monggo. Takwa, diados. Aso. Sip. Jangan bersedih dan jangan sesali diri. Yang kaya janganlah bangga, jangan membusungkan dada. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena hartanya. Derajat manusia di sisi Tuhannya hanya karena takwanya. Dari itu bertakwalah dalam hidup yang tak punya. Dari itu bertakwalah dalam hidup yang berharga. Fokus. Tersirat di dalam kitab Al-Quran, miskin dan kaya itu sama. Sesungguhnya keduanya itu hanya ujian bagi orang-orang beriman. Mampu kasih miskin menjalani penderitaan. Berimankah dia di dalam kekurangan. Mampu kasih kaya mengendalikan hawa nafsunya. Berimankah dia di dalam kelebihan.
Yang miskin jangan bersedih dan jangan sesali diri. Yang kaya janganlah bangga, jangan membusungkan dada. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena hartanya. Derajat manusia di sisi Tuhannya hanya karena takwanya. Dari itu bertakwalah dalam hidup yang tak punya. Dari itu bertakwalah dalam hidup yang berharga. Tersirat di dalam kitab Al-Quran, miskin dan kaya itu sama. Sesungguhnya keduanya itu hanya ujian bagi orang-orang beriman. Mampukah si miskin menjalani penderitaan? Berimankah dia di dalam kekurangan? Selamat malam. Mampukah si kaya mengendalikan hawa nafsunya? Berimankah dia di dalam kelebihan? Yang miskin jangan bersedih dan jangan sesali diri. Yang kaya janganlah bangga, jangan membusungkan dada. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena hartanya. Derajat manusia di sisi Tuhannya hanya karena takwanya. Dari itu bertakwalah dalam hidup yang tak punya. Dari itu bertakwalah dalam hidup yang berharta. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli. Terima kasih. Ya Allah, barang anak ada kutakwa sarpu amat to. Nah, no, bojone nyong oleh mesti kopi dong. Kowe bojone entek tem. Eh, kowe bojone entek. Oh, sejarah iki nyong ketemu ki ana bledeg gedhe nemen iki. Udan terus jedur-jedur metonggor iki. Wong Jawa to ya kaya tugulan grim men kaya iki. Ya Allah. Aja ngenyek mas kaya ki soten bojone sampean. Suarane bisa gedhe nemen. Ora apa-apa bojone dhewek ya. Sayang nemen ya. Semana bojok wedang. Anu apa? Papung, papung, papung. Oh iya Mas, ngobengi ya Mas. Iya ngobengi lat maning Enggal jam siji. Jam siji, sutitik kremes kremes. Sutitik kremes kremes. Sutitik kremes kremes. Enggal jam siji wis metu rames. Mangan ning kodhong wis bubar, ya wene mangan. Saruh. Tok na ya ora apa-apa saiki. Ora ding, kok bubaran bae siap nang bae kowe. Oh, jam siji bubar wayang santri. Ande ya yes, pokoknya pangapunten sing kata wis ora dinyana ora disangka penontonnya bludak. Umblek gegere wis kaya entus kaya entus. Ya yes, pokoknya mau nanggap entus ora kuat yang entu temburan. Wis. Wis mau mudah-mudahan Pak Bupati sehat. Dang. Ngene Kang. Kon minggir. Minggir ana bis. Kae sing maju
sing maju pimpinane iki Gedeng Plumbon. Kon minggir ke jatahe nyongke wong ora bain-bain. Wis sing ati-ati Kang, tak dongak nang muga-muga jembar kuburane sampean Kang. Wong ajar kon. Wis dong, aku sing ngadepi dong. Tak sawang saka kaduan para santriku saka pondok pesantren Lemah Dhuwur, saka pondok pesantren Bental Makmur, ya pondok pesantren Cirebon. Tak sawang bubar mawut bosah basih hamblasah. Kridane si slenteng kelawan lupit gegilane. Ya. Lupit lan kon slenteng aja bungah lan aja seneng. Bebasan kaya negara pring aja sing lempeng-lempeng, keh sing bengkong tregongen. Yang takut tandingan lawan lupit menang beli kondang nanging kalah sang sayangi sini-sini ya sawangan singkaton apa lupit pun ceritakan senalika semana ki Gedeng Plumbon sigra sedakep saluku tunggal nalika semana ngedalakan ajian pamungkas naminipun ajian tapak braja musti tapak braja musti sanalika nimbulakan geni kang gedene gegilani mangopar mangalat-ngalat gridaning tapak braja musti nalika semanan trajang raganipun cai lupit sanalika kagiat hingkeng samya mulat. Raja Musti, Raja Musti, Raja Musti, Raja Musti. Dipun critakaken geni sing gedene ora umum. Naminipun tapak braja mesti nimbulaken geni sanalika ngentrajang. Terus kali niku nggih sedulur nggih, jare guru besare kula nek jenengan niku ndongan niku kudu sing genep di napa kuwi dimantepaken cara-carane wong Jawa gemien ki nganggo ajian sapu jagat. Sing jenenge sapu jagat iku dudu ilmu napa-napa tapi contoh jenengan donga ya Allah, muga-muga nyong dineng rezeki ya Allah, muga-muga nyong rezekine akeh ya Allah, nyong dimene umur sing dawa ya Allah, muga-muga nyong dadona blaine niku dereng sempurna
disempurnakaken. Ibu nggih, nyempurnakaken ngeten iki jare kiyane kula. Ya Allah, muga-muga nyong dimenehi rejeki sing akeh tur anjuk. Akeh apa ora anjuk nggih. Nah, sing nomor loro, ya Allah, muga-muga nyong dimenehi umur sing dawa nggo ibadah. Nah, umur dawa nggo maksiat tok. Sing pungkasan, ya Allah, nyong diadona dilangna sakabeng blai. Dilangna aja diadona. Angger ado bakale per. Nah, dilangna bae langsung niku kula titipan saking kyaine kula. Dadi arep ndonga, ya Allah, muga-muga rezekine akeh tur anjo, diwene umur sing dawa nggo ibadah, diilangna sakabeng bebaya utawa blaine. Amin Allahumma. Wis muga-muga sing mene sedekah sang saya nambah rezekine. Nah, nggih. Diceritakaken lupit gletak. Tapi gletake lupit iku cara wong urip carane kuwi dereng mati durung titiwancine. Lakune ki gedeng plumbon. Weruh lupit dadi batang, dadi mayit. Saknalika bangkene kae lupit dicemplungaken aning sak jroning endut utawa lumpur. Heh, para santri. Hei para santri, saksenana, iki bangkene lupit wis gletak, lupit wis sirna, lupit wis mati. Ayo cemplung laning sak jroning lumpur utawa ndhuture. Pun critakaken bangkenipun Kyai Lupit dipun bopong kelawan ki gedeng plumbon. Apes bliyaining Kyai Lupit dicemplungaken aning endut, dicemplungaken aning lumpur. Sanalika ponang lumpur gumalutuk umep bebasan kaya gluduk candranira. Mamrung nyawamu Lupit. Bangkemu tak pendem aning sajroning lumpur urip. Nalika semana batange Kyai Lupit sampun ambles manjing aning sajroning lumpur. Diceritakaken lumpure umep bebasan kaya wedang umep gumalutuk sumaleger. Cumegluk bebasan kaya gluduk, bebasan kaya halilintar candranindra. Nanging dipun ceritakaken dereng titiwancinipun Gusti Allah mejahi kelawan Kyai Lupit. Gedongana kuncenana wong mati mangsa wurunga. Nalika sengan semana cemplorot saking awang-awang lampai tabe-tabe Nabi Khidir. Weruh ana wong dicemplungaken aning sajroning lumpur. Masya Allah Mas Iman, Iman Lupit. Subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ya. Tak deleng lupit wonge bersih, wonge jujur, wonge suci. Najan tak alat tanpa rupa bebasan kaya rambu. Rodal radil jabane nanging manis alus jeruane. Beda kaya dong-dong sem. Alus jabane nanging rodal radil jeruane. Ya, lupit.
aja suker aja nangis sliramu, sliramu durung titiwancine mati lupi. Ingsun tapi napi. Dipun critakaken tabe-tabe Nabi Khidir manjing aning sadroning lumpur. Lumpur umep sanalika batang bangkenipun Kyai Lupit dipun pendhet. Nanging nggone mendhet bangkene Kyai Lupit dipun godhok sadroning lumpur. Ragane Lupit manggle dadi satria bagus. Subhanallah wa la ilaha Obatnya diinung kiai. Eh aja sembrana kon. Ngombe jahe, jahe panitia orang nyiap na jahe. Oh, sodako nggih. Oh, mboten napa-napa ngibadah, ngibadah. Angger jenengan kayong mboten enten wedang niku iduwe jenengan dikumpulaken delek mawon sami dene wedang. Nah niku contohipun jenengan watuk kang ngiklik mawon. Waduh, kentel e ora umum jenengan niku. Warna ijo maning. Aja sembrana kon. Alatan parupa ingsun kowe tapi-tapi Nabi Khidir. Kon lupi. Nggih, nami kula lupi. Jasing tak gambaraken wujuding rambutan ya sliramu lupit. Rodal radil jabane manis jeroane, alus jeroane. Kuwi maksude kuwi wujudmu paribasane kaya luwak lenggarangan. Luwake kuwi sing ora ndoyani. Tapi nyatane, bukti fakta lan nyatane jasadmu alak nanging rohmu bebasan kadidene bayi suci. Aja syukur ya kulub, aja syukur. Nun saya pun jenengan kayong pakaian emang dan bosok ya ini. Santri-santri orang yang jatah pak. Iya ke kayong gelambine kayong wis badek nemen. Wis aja kesuwen. Nggih sampun kedangon iki mun jam setengah setunggal ya. Lan iki salah jengipun gandeng kon wis dadi wujude apik. Manjala putra manjala putri kersaning Gusti Ilahi Robbi Gusti Allah Maghfirah Maha Ampura. Sipating menungsa kudu jejaluk kelawan Gusti. Ilaila ujare wong aku napa mani ujare wong saiki kalau munta wujuding menungsa uripun ana ing alam dunia. Sing wajib disembah kowe ana lima. Oh, dados kula nyembah niku wonten gangsal ingkang dipun sembah niku sinten mawon? Sesembahaning menungsa kowe ana lima siji Gusti, lorone ratu, ping telune guru, ping papate wong tua, ping limane sedulur tua. Oh. Gusti, ratu, guru, wong tua, sedulur tua. Iya, kowe sesembahaning menungsa.
Gusti, Gusti Kang Akarya jagat kejabania ya kowe Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah kowe ora turu, Gusti Allah kowe ora budek, Gusti Allah kowe krungu sesambating menungsa, Gusti Allah kowe nangis weruh tetangisaning menungsa. Kudu wajib nyembah kelawan Gusti Kang Akarya jagat ya kowe Gusti Allah, kapindhone menungsa urip ning alam dunia kudu nyembah marang ratu. Ratu kowe maksude contoh bupati, camat, presiden nganti lurah. Oh, niku ingkang dipun sembah. Ning nyembahe beda. Yen nyembah karo Gusti ke wujuding ibadah, ibadah kowe ora mung sembayang tok, nanging amar makruh nahi mungkar kuwi ya becik. Sing apik ora mung ibadah tok, ora mung sedekah tok, minimal ogal dina orang ngrasani wong bae wis becik. Oh, nggih-nggih kula wingi mawon kaget. Kaget apa? Ya Allah, badha wingi kata penipuan. Badha wingi akeh penipuan, Masya Allah. Kata penipuan badha wingi. Si bisane. Nah, wong genah. Sing arane toples tulisane bae biskuit Konghuan. Wafer. Lah parang dibuka intip. Niku. Niku napa mboten penipuan niku. Eh, kowe ta ya memang jawabane kowe pancen apik nanging gejroane. Oh, nggih nggih nggih. Ora teges kowe penipuan. Oh, nggih nggih nggih. Kula tiwas bunga, kula nuwun lawange buka wedange sirup. Warnane kuning. Iya. Persis kaya nang sepitang. Wah, Konghuan biskuit wafer buka intip. Ingkang maksudipun nyembah kali ratu. Kalau mau tak menungsa kuwe kudu ngabekti karo ratu. Contoh lurah karo rakyat. Rakyat karo lurah, lurah kowe kresek, rakyat kowe rangkane. Loro-loro ning tunggal kaya godhong suruh kelawan kurupian sejen rupane angger dicokot tunggal rasane. Kira-kira angger keris lakar rangkane kepringmen. Nggih, kathah weteng padha mbrodol susik. Lah kuwe. Maksude rangkane kowe rakyat. Krise kowe lurah. Lurah kudu manunggal dadi sawiji, rakyat kudu nyembah. Semana kowe lurah aja kadran lurah. Semana uga rakyat aja kadran rakyat. Kira-kira angger lurah orang regani rakyat, rakyat orang regani lurah. Wis gampang baik. Kira-kira angger lurah bisa diarani lurah mergane ana rakyat, diarani rakyat mergane ana lurah. Kira-kira angger lurah kak rakyat pan ngelurai jeleng. Semana uga rakyat, kira-kira pan dadi rakyat ya kudu ana lurah. Contoh RT RW masyarakat pada tukaran. Kira-kira sing bisa ngerampung na RT ora bisa ngerampung na RW ora bisa ngerampung lurah tanjak rodat tumandang gawe. Tak gambaraken kala monta lurah kowe glithuk. RT RW saperangkate kowe layah. Kon ngerti sambel? Sambel kae anapane? Wonten cengisipun. Terus uyah. Terus terasi kah? Weh, pinter kene ngudung buri. Jaman gemiyen kowe uyah cengis trasi kowe nggambaraken sifat-sifate sombong kabeh. Jare cengis lah, sambel akeh cengiseng ora pedes. Uyah beli trima ya ora ngis. Sambel akeh uyahe enyep. Ora trima maning trasi ya ora ngis ya. Sambel akeh trasi ning ora sedep baleng-baleng buren. Belakangan be enak. Sombong kabeh cengis uyah trasi kocapa man glitu karo man layah glitu gambaraken lurah layah perangkate kana wong ribut kumpul naning balai desa srok cengis uyah trasi ning sak nduring layah glitu nek uleg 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 sore ngulek adu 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 menatahan aduh apa-apa kading napi nembang sinembang nyong mawon. Oh iya iya sinembang kon aduh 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 menatahan esuk ngulek sore ngulek barang bengi bojone diulek
Kowe diulek kabeh mulane diarani sambel ana pedese ana asine ana balenge. Kowe antaraning sesembahaning menungsa ratu. Lah sesembahanipun guru, guru. Sapinter-pintere murid, sahebat-hebate murid tanpa guru ora dadi. Nggih nggih, kula wingi teng desane kula ya Allah ustaz melasi nemen. Pangkatepan kataman dijaluk 1000 bemu nene larang nemen. Pangkate sawulan 10000 bene nduk. Wis sisan tet wulan ngarep. Giran didaging kowe sekalian wis setahun sisan. Durung diwu, durung bayar bae wis diwulang giliran pan manjing SMP SMA dilampu BBKB mangkat. Iya, dilampuhi sertifikat mangkat beleni anak ben bisa manjing SMP SMA turung diwulang bae wis kon bayar. Pangkate kataman 1000 bae mon ini larang. Ya sida ustaz te gering taunan. Contoh ustaz Gino ya kaya kaya. Angres nemen tambah maju. Oh niku. Guru kowe bisa nyerdasaken murid, guru bisa minteraken murid, tapi sok kala mangsane guru antaraning murid bisa terjadi pinter muride. Akeh kejadian contone. Gurune sing hotel pit lah ka muride wis nganggo roda papat. Gurune umahe paribasane nggo manjing celeng be manjing muride magrung-magrung umahe. Kowe karena apa? Guru. Dadi aja nyepelekaken guru. Oh, gigi. Ingkang nomor 3 nipun wong tua. Pangeran katon Gusti Allah ngatoni sing ngukir jiwa ragamu. Kowe wis jelas pasti mula apa marang pamajawani kelawan wong tua. Sing pungkasan sedulur tua. Sedulur tua kowe maksude anak barep sing bakal ngenteni marang wong tuane. Mulane pamarang pamak akhiring jaman wong tuane lakak sing dadi pengadeg-ngadeg sing dadi contoh ya anak pembarep. Kowe kudu wenang din sembah. Nggih. Gusti guru ratu wong tua sedulur tua. Iya, wis catetan. Wis gandeng iki sliramu wis dadi wujuding satria bagus. Dinasa iki jenengmu tak jenengi santri gelar lumpur. Seneksenan jagat sak isine. Namine kula santri gelar lumpur. Iya. Kenang apa kontak darani santri gelar lumpur mergane kon bubar dicemplungaken sak jroning lumpur atawa ndut. Nggih, menawi katen kula badhe nuntut wales, paribasane utang pati, nyaur pati, utang wirang, nyaur wirang. Karo sapa plumbon? Ya kena. Kon nyaur pati, utang pati, nyaur wirang, utang wirang. Nanging gonmu bakal mati wirang kowe mau. Tujuanmu mung siji, ngelingaken kelawan plumbon, aja duwe sifat dendam. Oh ngaten. Angger kon dendam Gusti Allah ngrestoni termasuk ingsun uga orang restoni. Wis elingana ki gedeng plumbon iki ngestaken dawuh kula nyuwun pamit. Kula nyuwun pamit sing ati-ati guluk. Subhanallah wa la ilaha illallah Terima kasih.
pun Allah. Lipan bola di mana sih? Allah Akbar, Allah Akbar, Allahu Akbar. Ingsun bubar manjingaken bangkene lupit aning sakjroning lumpur. Lah kaki ana wong bagus malang kadak pendelak-pendelik dadane ditonjolaken kaya wong sombong. Sapa kon? Preman Karangasem. Eh. Sing bener sapa kon? Santri gelar lumpur. Bela ta'ala. Wong endi? Tukang parkir Margasari. Orang duwe negara. Kenang apa kon ngandek lakune iki gedeng lumpun? Ingsun orang lilakaken lan ngiklasaken patine si Lupit. Apane kon lawan Lupit? Dudu sanak dudu kadang. Tapi angger Lupit cilik godres getih gede-gedene mati. Santri gelar lumpur sing ora terima. Oh, arane kon santri gelar lumpur. Nyong santri gelar karpet. Sapa kon? Nah, pangkling ganing sampean bakul tahu ya. Sikah. Endere nyong. Sikah. Mon mandi, pan tuku bakso. Karepmu utang pati nyaur pati utang wirang nyaur wirang. Lupit mati. Ingsun kang bilani. Oh. Ya. Saiki gampang. Kala muntakon lawan aku nggone tetandingan kridak utawa atau sing kulit wuliting daging. Sing jenenge wong kekuatan kuwi diwenehi akal lan okol. Akal kuwi wujuding otot, akal wujuding utek. Maksude kon lawan aku aja peperangan nganggo akal. Aja peperangan nganggo akal nanging nganggo akal. Oh, pan ngluru cerdas-cerdasan kon. Berarti pan neter nanting karo kecerdasane si santri gelar lumpur. Ya, bagus. Tak ladeni kon lumpur. Utawa utek kecerdasan. Iya, tak keladeni. Wujute cangkriman. Oh, cangkriman. Iya. Nanging gandeng aku sing luti, aku disit. Badekanmu cangkrimane. Cangkrimanku gampang banget. Aku kepengin takon yen takon bener-bener santri kang luhur, santri kang cerdas, santri kang pinter. Sobat jelentre anak lan jelas anak. Sipating pendita, sipating begawan, kowe ana pira? Oh, berarti kon mantakon sipat. Sipating begawan? Ya. Sipating pendita. Bagus. Oh, begawan pendita kowe sama dengan kiai ya? Ya. Ngomong kiai kaya bingung. Khawatir makanan sing ora cocok. Ora sabati ratir. Terbuka transparan. Ayo, wedharana jelasana sipating pendita begawan utawa ulama kuwi ana pira? Yen kontakon sipating begawan pendita ulama kuwi ana telu. Ya kowe siji.
begawan pendita ulama adon-adon. Kapindone. Kapindone begawan pendita ulama kasekten. Pungkasan terakhirnya pendita begawan ulama sejati. Jlendreana sing nomor 3 siji nganti pungkasan. Yen ta pendita adon-adon kuwi gaweane mung ngadu domba. Senengane ngrasane wong. Kamangka wong angger ngargai wong apik ngargai wong apik lumrah. Tapi pertinyi ini wong apik ngargai wong sing ora apik. Wis sing luwih apik, angger wong apik ngargai wong apik ta ngomong. Ngomong. Contoh wis umum. Tapi angger wong apik menghargai wong sing ora apik, sip. Luwih top angger wong apik menghargai wong ala. Contoh. Wong ala sering ngrasani, ngrasani si A, tapi si A ngrasani B, apik. Kowe angel, angger wong apik menghargai wong apik tak wis omong. Kowe sing jenenge begawan adon-adon. Lah yen begawan kasekten, begawan kasekten kowe begawan pendita ulama sing senengane mamerakan kekuatan, mamerakan kehebatane, kesektiane, keluwihane. Contoh Al-Qur'an klothok pol-poleng pol kalake der ditulisi ning kertas dokon nang mori putih, monine besel didol. Kowe kasekten pamer kiyeh. Kaji ping telu. Mulanya diundang ji. Wis jenenge pendita begawan kasekten. Sing pungkasan pendita sejati, masya Allah. Sing jenenge pendita begawan sejati, kowe ora mikir dunya beranak. Uripe mung ijen laka kancane duwe ilmu pitu dipasrahkan pitu. Saben dina mikiri kepimen carane oli kunci klan gemboke pintu swarga. Wis ngarane pendita sejati duwe dunya pirang-pirang disotaku akan bruk kabeh. Orang mikir karep dunia sing dipikir akan ke gembok lan kuncine pintu swarga. Lah yen mangkono ingsun kowe mau kelebon pendita sing ngendi lah kon pol-poleng pol pendita adon-adon karo kasekten obol. Apa kurang ajar kon santri garum. Kurang ajar gentenan saya ya wis gentenan ya kena aku tak takon angger kon bisa jawab pertanyaan ini tak sembah delaman tak sembah jempol sikilmu kon patakon apa aku kepengen takon kemung tetembungan utawa gambaran pring gading woe pring ijo pring ijo woe pring gading. Ayo. Aduh. Pring gading ya. Woe pring ijo. Ya. Pring ijo, woe pring gading. Bagus, pinter. Ayo, aja kriyap-kriyip kon matane. Eh ramese wis siap kok. Pring gading woe pring ijo. Pring ijo woe pring gading. Pringgung gawe usuk ke omah lah kon ngajine ora genep ora lulus ke kupinge kon jemplen ya pring gading wae pring ijo wae pring gading wis satemene mung gambar pring gading pring ijo pring gading kowe nggambaraken antarane wong sugih karo wong mlarat pring gading wong sugih utawa wong pinter pring ijo wong mlarat wong tuane sugih. Burung mesti anaknya sugi bisa terjadi melarat. Pol-pol yang pol wong tuane ahli ibadah lah anaknya doyan dem-deman. Wis sing arane pring gading woe pring ijo. Bahaya kamangka sing arane anak besok jarene bakal ngentas wong tuane ning neraka jahanam.
Lah terus pringe Jawa yang pring Gading kuwi luwe apik. Lah kabapane doyan main, bapane doyan mendem, tapi wong tua ora kepengin duwe cita-cita anak sing kaya kuwi, cita-citane bapane ya kepengin anake ahli ibadah sehingga nimbulaken pring Gading. Weladala. Wis ora usah weladala wedalala. Ayo. Kriyap kriyap mulai jadi rang dinding kau nombon. Semana dagang bakso mburan kau dah. Cencang cencang. Sok pinter dengan ni. Pitrah dikumpul nak iwang. Dia kau nunggu mawaring waringan. Rantrok cok. Ayo gue. Sing luwing gila ni angger pring ijo. Oh pring ijo lah kau apa ane buat tu karena keledruk. Tapi sing pungkasan katone pring Gading, woe pring Gading. Oh maaf. Maaf. Enteng kecape abot sinangga. Pring Gading, woe pring Gading bapane kiai, anake dadi kiai. Tapi pimen carane bisa ngopeni kowe sing abot. Wong tuku motor, Bu. Nah, enteng. Paling dapat 300.000, akeh-akeh 700. Ngesuk tak bisa wong gawe gampang sing angel ngopenane tuku motor dhepe 300 lah pangkat ganti oli 20.000 be gemeder karo bojone. Suwe. Angel ngopenane. Aduh mati aku. Kakan plumbon blayu. Oh, iso njok lebak siyu. Sangin gilane diceritane lan mon tak critakna dawa-dawa nganti jam 4. Nah, ya kamangka nyong wis telung dina durung gemblong karo bojone nyong. Aduh, nyong anger badhe, Bu. Lah bojone nyong jamur. Sebelah lah poro-poro pan elep wae. Lah saya kenang paceklik bojone. Iya, bengi ya, Mas. Pimen iki kaya anyep iki kaya. Yang perlu dilep ki ya. Nok sabar, nok sabar, nok sabar lah. Ayong wis garing iki koyo sukete. Wis guyon nggih. Blayu. Rampung blayune plumbon sanalika santri gelar lumpur badar dadi kiai lupit kaget sanalika. Pun ceritakan sampun rampung dadi wujude kaya maune. Asal usul asal lemah balik maring lem. Asal bayi balik maning ning ba. Ya wis wong urip kan kaya kowe sok ngisor kadang-kadang dhuwur. Dhuwur kesel pindah ngisor ya. Iya. Bolak-balik sekolah iya. Bolak-balik brol dadi anak kan ya. Wis wong wis arep bareng kesel ya gentenan sok. Yang bengi kaya yang pengen angkai kaya yang neng duhur yuk ya kentenan ya bareng-bareng bombong ya insya Allah warane rukun walaupun madan saru angger rukun insya Allah ya berkah lagi gelendang-gelendang laku nek sana leka jeng Sunan Kalijaga lupit ingsun kang tekane ngarsamu paman iya Subhanallah walhamdulillah.
Ini nggak suka-suka nongong pindeng. Menelan nama saya Wak Nyilam. Wancine wong setengah wangi. Paman ingsun ngaturaken terima kasih lan matur luwun kelawan jeneng sira sakloron dene sakloron bisa jaga marang amanatku. Nggih, Ndara. Nggih, Ndara, kaya mau bingung nemen. Wis sakabeh mau dijukut hikmahe. Ila ujare wong aku na pemali ujare wong saiki kalamon tan deleng apa baik iku minangka tontonan lan tuntunan ngringokaken apa baik ya diringokaken minangka tontonan lan tuntunan jukuten sing apik buangan sing ala. Tapi yang kada jukuten sing apik buangan sing ala nyong kadang-kadang keder Kang. Si keder pimen nyong kelingan Jumat kliw dina Jumat sembahyang Jumatan sing khotbah ngomong sedulur sampean sembahyang Jumat tulung sawise sembahyang sing ala ditinggal sing apik digawa. Lah nyong gawa sandal jepit be bodol ya. Yang ngelingi sing ala ditinggal sing apik digawa. Sandal jepit tak tinggal balike gawa sepatu lah kan dikepruki wong sa RT. Ya kone sing salah. Sing salah ya kyai nek sing khotbah wong sing ala ditinggal sing apik digawa. Kuwi maksudku kuwi kelakuan sing badeg ngate. Ya sing jelas wong. Wis ayo bebarengan meminta kelawan ngarsaning Gusti. Muga-muga sakabeh luput lan dosane diampura paman. Iya. Tulung istulur gih, arane kulo weling mokan jenengan wonten pengajian, niki atas himbauan saking poro alim bahwa jenengan angger ngunjungi pengajian tulung nganti rampung, justru sing luwih penting wedongane, aja lunga, aja pranti-pranti lunga ning durung donga, gipung gih, arane ngantuk kakak yang apa ya kelenggat, lenggut biasa wong arep jamiahan kuwi mandi papa-papa jamiahan kan harus mulai siraman rohani iso mak klentang-klenting datangkan melek kena wedang ya ya rene ngantuk boran ditahan ning durung donga aja wani-wani kon durung ibu nggih niku khusus saran ten pengajian nggih arane ben cara gelas niku nggone diwenehi banyu niku ben ditutup grep nah dadi banyu ora mutah. Ya sampean durung donga balik ya tumblak dalan pol-pol yang pol pimen yo wingi kiai nek rame nemen kaya urgen pimen yo kiai nek ya Allah lucu nemen dagelan apa ndang ngepe ketoprak humor wong saiki angel ya ngundang kiai sing ngantuke loh kaya sempet ya saiki kaya jaman ki memang luar biasa sebenarnya ya semoga intine kula matur sembah nuwun kudus panitia. Nih, monggo Pak Ustadz kula aturi donga. Donga. Dipun tutup donga rene. Monggo. Donga rene nggih, Bung nggih. Mugi-mugi asal berkah karo Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Monggo Pak Ustadz. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammad.
habibina syafi'ina wa maulana Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan wa'ika fi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lijalali wa 'azimi 'azmi sulthanik. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin fatih lima khadim lima sama, nasir al-haq bil-haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa 'ala alihi haqq qadrihi maqdarihi al-'azim. Allahumma ighfir lana wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana saghara. Allahumma nas'aluka ya Allah salamatan fid din wa 'afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil 'ilmi wa barakatan fil rizqi wa dawatan qabla al-maut wa rahmatan 'inda al-maut wa mafatan ba'da al-maut. Allahumma hawwin 'ala al-mashyakat al-mutanajiyat min an-nar wa la bil hisab. Allahumma inna a'udhubika min jahli al-bala wa darki as-sama wa as-sulukat wa as-sama wa as-sulukat wa ilman nabiyan wa amalan mutagabban wa rizqan wa siyan wa lil-khayri karibna wa anishari ba'idna. Rabbi habli min as-salahin, Rabbi habli min as-salahin, Rabbi habli min as-salahin. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirat hasana wa qina azab an-nar. Subhanaka raka rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al-mursaleen walhamdulillahi rabbil alameen. Bisir al-Fatiha. Iya kan. Matur sembah nuwun pangapunten Pak Lurah, pangapunten warga mriki, Pak RT, Pak RW, khususipun Mas Gino sak panitiane. Wis mugi-mugi angsal berkah. Nyuwun pangapunten ingkang kathah mbok menawi wonten tembang-tembung ingkang boten nyambung, tatar tutur ingkang boten teratur, wonten omongan ingkang radi njeget utawi nyengkelek, kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Sarang donga dinonganan, mugi-mugi selamat sing nanggap, amin. Amin. Selamat sing ditanggap, amin. Amin. Selamat sedoyo ingkang sami nonton tanggapan, amin. Amin. Allahumma, amin. Pangapunten ingkang kata, kula akhiri usikum wa nafsi bitaqallah wa billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Tutup lawang si godaka. Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi.